One two. Yo, arek-arek kabeh. Balik maneh. Saiki aku nang omah. Bingung ngapain mutu apa? Ojo bingung. Nah, nomburi ku iku. Iku ono apa ya godhong-godhongan ngono lah cilik-cilik. Cuman kan awak dhewe pengen moto godhong-godhongan iki dadi api. Yo enak. Nah, gawe krek. Ketok gak? Wah, ketok gak? Waduh, kok ngeblurnya ini rek, Wah. Yo, ngene lah yo. Iki lensa makro tapi regane gak sampe 10.000. Wah, pirup-pirup. Gak sampe 10.000 regane 9.900 aku tukune nang Miniso. Roga. Yo wis. Saiki iki dicepno nang handphone. Nah, kebetulan iki gawe iPhone XR. Wah, iku. Cuman ono carane. Wah, ayo. Saiki kene kudu nyoba ben hasilnya sabar. Oke, dicepno nang handphone nih. Ayo saiki dicoba. Cenup. Wah, kudu muni sampe cenup ngono. Nah, iki dicedekno. Nah, iki carane kudu nyedekno godhonge ambek lensane. Nah, iki dicoba yo. Oke rek, saiki wae ini nyoba moto kembang iki. Wah, biasa toh. Kembangnya biasa banget ya, anggrek-anggrek ngono lah. Terus saiki difoto gak pengene anak carane, iku kudu dicidekno rek. Tonton rek. Loh, dicidekno. Wah, lek makin cidek makin semangat rek. Loh, ya toh. Ah, saiki tonton yo hasilnya ya apa. Beneran to, pampi to, pokok erek, gawe handphone, terus lensa makro, dincep no, lensa makro ini murah, gak sampai 10.000, langsung hasilnya mak cekler, pokok jok lali, lewes mari moto, mari ngedit, di upload, cok lali, yeah!